Arisa. Ayune Arisa, Truk. Heeh. Nek ndek bojo kaya ngene iki lho, Truk. Ha ngono kuwi. Marake mumet ning ndas. Ayo, mbok iso marake mumet. Ha, engko tak critani bar gara-gara. Ayo nek mumet. Napa ta? Ora apa-apa. Mumet ki ya ndas ora ana mumet kok dengkul ki. Kandhane kok ngeyel. Lho. Sing ngeyel kowe kok malah teneni. Kowe iki ra ngeyel to, Gong, lak kandhane. Aku ki ngopo sih aku ki? Oh, kandhanane ngeyel. Oh. Oh. Apik to garingku? Heeh. Gareng kok. Apa? Apike? Nggih, Mbah, sehat nggih, Mbah. Amin. Sehat. Napa teki, Mbah? Kata-katane padha kata-katane. Lah nggih dongane ngeten niku kok. Iya. Nek kowe marak takon nek iki ndongake kok beda tembung takon karo ndongake nek kowe sehat to? Lha nek iki sehat nggih, Mbah. Ngerti ra tegese? Mer padha-padha tembung. Kuwi nek intonasine, lagune tembung kuwi beda. Tegese ya beda. Ha nggih. Tembung aduh. Heeh. Wong lanang weruh wong wedok. Waduh. Aduh to. Ayune, lagune, ya aduh. Ya aduh pertama. Aduh pertama. Aduh kedua. Keslomot rokok. Waduh. Kaget ya. Kaget. Sing ketiga? Ana sing aduh. Aduh. Wis. Ngopo kowe ngopo niku, Mbah? Aduh apa? Napa, Mbah? Kuwi wong ngadepi sekaratul maut. Oh, ngono kuwi. Wis arep mati. Mosok ngeten niku, Mbah? Wis ora cetha. Mergo wong sing arep mati kuwi apa saraf-sarape wis do ilang. Oh, dadi ora cetha. Wis do pedhot, wis ora do sambung. Ana sing mek nangis tok ora sambang. Ana sing aduh. Kuwi apa? Sek ngono. Ning tanggaku ke ana lho, Truk, sik ngomong aduh ngono kuwi. Ayo. Piye? Kepiye? Muni aduh piye? Aduh, ngono kuwi. Kuwi ngopo? Aduh ngopo? Nganu kepesing. Oh. Padahal. Rana, nek iki golek-golek. Ora mungkin. Ora Dugang rampung kowe. Wong nek arep BAB iku ora ngono kuwi. Aduh, Rana. Ku malah sesek ya aduh iki. Tanggaku kok sing ngomongke tanggaku kok kowe ngeyel. Tanggamu sing endi wis tak pateni tanggamu. Aduh, kok wong. Aduh, geblet ra ngono ku. Waduh, sapa ki nek jero? Dor. Panik mesti. Iya. Konangan. Aduh. Nggih, minangkani pamundutan, Mbah. Dibawani. Kowe kok ya melu aduh-aduh to. Lah kula kok mati kok mung aduh ya aku melu aduh. Iki aku ngandhake tembung kuwi padha tembunge ning beda tegese. Intonasine nggih. Ah, beda tegese. Ngono dadi. Saiki wong nesu wong tuwa dhisik. Ha iki bedane wong dhisik karo saiki ning ngene. Nek simbah dhisik iki ana wong mangan kecap, mek dilirik wis krasa. Nek saiki ora iso. Ana bocah mangan kok dilirik karo sing tuwa kok njur krasa, oh kecap. Ngopo kok menteleng, Pak? Mesti ngono nek saiki. Dhisik iki kabeh sarwa semu supaya nglatih insting to sanubari perasaane bocah alus. Nggih, Mbah. Wong mati kei sentir. Marai apa? Bening apa? Piwulang kuwi. Lho, wong iki dek urip, dek wingi urip golek dalan padang kanthi cara ngibadah. Bener. Layon mlaku kuwi dikeki sawur. Sawur nganggo dhuwit barang. Kae mergo ming ngenehi perlampita karo sing do layat. Lho, wis mati kowe ora iso sedekah, ora iso sedekah. Nek urip aja lali kowe sedekah utawa sedekah. Mula disebari. Bener. Oh, disebari. Iki dicatet nggo golek pangan ning sesuk ning Wonosari kuwi ya. Matur sembah nuwun. Kuwi men do ngerti tegese iki kabeh mawa perlampita. Sanepone werna-werna. Heeh, ora kok njur kuwi, kaya dhuwit kuwi ono. Kuwi mek nuturi karo sing urip. Supaya tetep eling. Merga Jawa kuwi kebak ing sasmita. Lah saiki nek kowe ngerti wayang kuwi apa sebabe dijenengke Wanara. Ayo Le dicatet ya Le. Nggih. Apa? Catet. Wanara kuwi kewan sing padha karo Nara kuwi menungso.
Nara iki menungsa. So. Nara praja. Oh. Kata Nara pidana. Nara. Tegese wong sing Pidana. pidana. Nara praja tegese menungsa utawa wong sing nyambut gawe ning praja. Saiki nek ana undangan lewat WA kae mek Nara hubung. Wong sing iso dihubungi. Mula wanara kewan sing kaya menungsa. Anoman kok metu terus saka saka Mahabharata tekan Baratayuda. Anoman nom-nomane jaman kuwi mlakune jaman kuwi ketok merga ana sebagian wong sing nganggep yen menungsa kuwi asale saka kewan. Nom-nomane jaman mula ana terus tekan Sri Aji Jayabaya. Ora? Nggih. Bener iki bener. Bener banget. Bener ta, Gang? Bener banget. Kula ning gone simbah nek anu kaya bapakmu. Mas Gading. Mas Gading sok sowan Mbah Marmo. Bapakmu wis Sabandana kok Ora usah ngejak iki. Rasa ngejak aku tak nusul lho aku ngerti daleme. Wis ngerti alamate. Wis kono, Nduk. Nggih minangkani pamundutan Saking Uni Soviet. saking Waduh, Singapura. Oh. Nggih kali Mas Gading. Singapura. Heeh, iya aku karo Gading. Oh, kali Mas Gading nggih. Waduh. Aduh piye? Aduh. Apal ya aku, saya tak buka lirik. Apal. Apal lah. Pinter, Kak. Ning nek kowe ora apal ya lumrah kok, Le. Wong sindian-sindian iki nek nembang ya jek nyekel kepekan. Mengko gaweane mek nembang lho. Lah sindian dhisik wis cul ora nggawa kepekan. Mergane pun pinter pun sinau nggih. Urung akeh, gede-gede urung akeh. Ya, Dik. Saiki Terus sing ditokke nggih niku terus. Kok ditokke? Sing Apane sik ditokke? Sik, bahasamu ditokke kuwi terus kuwi piye Mas? Sing diungelke niku nggih gending niku terus dadi suwe apal to, Mbah? ya ora gending Tapi dhisik gending angel-angel Angel-angel. kono. Gendinge iki senajan kuwi pakem. Nggih. Ning kudu apal. Oh, ngoten. Saiki nyedam sari, Nggih. barang ini jaman saiki kudu ngerti. Niki lho nyedam bandoso. Ampun ngoten, Mbah. Iya. Yo, engko Mbak. Ayo Mbak Arisa. Ngagem, Bob. Heeh. Iya ta? Ket mau urung ana bawane. Oh, nggih. Gelem bawa ora? Nggih. Ora gelem tak selulup kowe ning Blumbang. Tak tututi. Aku yang melu nututi. Alah. Ayo Mbak Arisa. Wang bagus. Iya doh to, ning ngalem. Duh wong bagus, ngoten nggih, Mbah. Ah nek kuwi fitnah. Fitnah. Ngene aku kok bagus. Reng mbok Ramadhan to, Reng? Sapa cangkeme? Marane kepengin sih. Ora ana apa. Oh, gareng madang to gareng? Oh. Walah, truk kepingin suruh Ramadhan teku besesek lho. Sing besesek uteke. Keteng. Oh, utekku besesek ngono. Utek kula lancar utek. Iya. Ya terus iki Dik Arisa. Alah. Aja nyandak sanjuring tombak kuwi. Ndak kepenges. Mbah, Hei, Bu ampun ngoten, Mbah. Mbah, piye? nek napa suarane gerok niku pripun, Mbah? Nambane napa? Mangan pentil duren kuwi lho. Duren, Heeh. Pentile. mentile. Heeh. Kowe nek nyaut tak tempiling. Mboten. Wis nyaut ning ora dimik. Aku semeneng wae. Wis nyaut ning ora dimik mau iki. Kaya entuk umpan ya kowe Nggih, langsung matur suwun, matur. langsung penalti. Kandhani kok. Bakmine enak terus Armo. Emoh. Kaya ngene.
Kaya ngene iki ya pentil duran ki mau. Nggih. Nah, guys monten niku kahanane. Giring iwa, giring tengen, giring wong. Aduh. Ayo gentenan Petruk kuwi. Wah, aku ora iso aku nek bawane. Weh, kudu nyoba. Ora iso tenan, saestu. Semua itu harus dicoba Sithik dulu wae, Mas sithik wae. Gade. Kepiye? Sithik wae. Sik, kowe semua itu harus dicoba Oh, dulu mboten, piye mboten, Mas. Mbah, mboten. Salah nggih, Mbah? Kok Semua itu harus dicoba. Piye maksudnya ngene? Lan- Nangkep ora karo tembunge Sik, Ya Mbah. jane nangkep jane. ning Ora wis ora. Ora arep aku. Ora apa-apa Ora le. arep omongan. Ora apa-apa, dibawani sithik-sithik. Ayo, Mas. Penak kok. Nek penak ki leh penak ya penak. Oh, bawane Orisa iki penak lho, keles to. nek le penak ki penak risikone sing abot lho. Nah, niku. Aja mbok terus kele. Ha iya kok. Aja manut tembunge iblis kok parang tritis iki. Sinten? Cah iki. Pekatike swargi niki riyen. Wah iya. Dene nggo pesugihan kok iki. Ha nggih. Terus lane ra umum ro aku iki. Ya mek kamuflase jan. Estu lho. Ora. Ngayal. Lah aku kok dhek omong karo aku kok. Iki jane domongan apa ta iki? Ngomong ke swargi. Oh. Le muni tresno karo dheke. Matamu. Kalau dune Dereng kesusu to Mas Gareng. Ora, ora Tesih kesusu. nggih, tesih anu sehat. Heeh, insyaallah Afiat, panjang paringi umur. panjang umur. Nggih. Kanca-kanca warga laras muga-muga paringi sehat, paringi panjang Amin. umur. Amin. Sehat kowe. nek tembung panjang umur ki sing barokah. Oh nggih. Kowe gelem panjang umur ning njur ngatang-ngatang dadi kembang amben gelem? Benaringan panjang umur sing barokah, Truk. Sehat wal afiat. Bener iki. Rezeki banyu mili. Bener. Oke, kathah halalan barokah, Truk. Bener. Bener. Bener iku. Bener. Ayo, Za. Ayo bareng doya gedi bahane entek. Mlekar kene, Za. Kok ngelek Mbak Wahyu? Lho kuwi lho Mbak Wahyu. Bojoku ora krungu dolanan HP kok. Ning sesuk-esuk le muring-muring iki. Oh, nak karo Riza templek. Ayo Mbak Riza. Apa wakku dewe Truk. Oh. Piye? Ngantuk apa kowe? Oh, lir-lir ya aku. Ngrungokke suarane Riza ngantuk kowe. Heeh. Iki lagi suarane, Truk. Lah iya. Urung kok nak kanggo karo gamelane, Truk. Nah, ngono kuwi. Ya, nganyut-nganyut kae. durung sing liya-liyane barang. Hus. Moh aku nak liya-liyane. Saru. Lah apa to? Mbah. Masakane ya. Lah. Ren, selilite rasa dilange nggo lawas esuk isih kena. Men gadul lho apa piye? Wis ora. Dian. Arang wis tuwa iki untune wis entek, ha ta. Ngitung duit yo klera-kleru. Nek dhuwit ora ta. Kleru e kula eketan tak kira 20-an ya. Oh ya nek kuwi matane sing ora penting. Mripate rada kesel. Nyambut gawe bladek terus niki alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, Supaya disyukuri Ren. Nggih alhamdulillah. Wayang berkembang. Ayo. Gunung Bladek. Kidul wae perang-perang titik wayangan kok. Ayo. Bladek ki ya mayang terus. Mayang terus apa ngeduk jugangan padak to. Niki dalang ya. Lho menawa dalange ngarep adol omah barang ya iso to. Ora kudu dalang wayang kok. Ah nggih, maklar. Ha. Dah dewa Jawa Tengah. welas sana
Gading nyoba titik wae. Mboten saged kula nek bawa saestu. Mboten apal. Aja dipaksa to Zah iki sik bocah e. Mau aku nek maksa aku ngono lho ya. Upamane nek udo. sapa sing Nakoda. Oh, nakoda. Nakoda. Sasandara. Wes apik tenan suaramu. Suaramu apik tenan. Rasah nyuwara ning rasah nyuwara. Ora apik ning apik tenan. Kaya marai keloro-loro. Niki rak bawane le rampung sesuk taun ngarep. Wis gek terusno ora. Cantik to. Mbak kula dikancani angsal mboten to? Sopo? Sopo? Nggih sinten? Ah ora, apik kowe wis dhewe wae. Kok lo gerok sih, Pak? Oh, Ora apa-apa. Dikancani Saras. Gelem ora Mbak? Ayo Mbak. Ayo Mbak Sarah. Ayo jare ayo Napa Mbak? Ayo Ras, Saras. Jare engko semelang tekan esuk le. Ini kula pengen anu ngajak kanca Mbah. Kula ki wedi nek dhewe. Niku nganu Mbah Marwoto dadi kesel nunggoni maratuwane niku mlebu rumah sakit ngoten. Oh, dadi pegawai kono. Nggih. Oh, ya syukurlah. Nek panjen Cleaning service. wis entuk gawean ki ya syukur. Mboten niku maratuwane gerah ten rumah sakit. Terus niki wirawiri, heeh. Nggih, sakit Mbah nuntunganipun. Lara apa? Lara ati. Liver. Pangapunten niku. Lara apa, Zah? Nggih sakit ngoten mawon. Lha. Gerah nggih. Mbak. Besok kapan kat Glunggur. tekan cecer Lan wong ayu. aku nak karo Saras iso kok. Nek ro Saras iso. Nek ro aku ora. Ora. Kowe cendik. Padha aku Mbak Saras ki ya dhuwure padha lho. Ora iso dur Saras kacek 2 cm kok. Salah 2 cm wae. kok ora apal ya. Iki umpama sesuk dari dalang kondang tenan. Gegirisi kok. Temandange tenan. Ya mek suarane tok. Nggih. Gluduk ning ora udan-udan. Teletak-teletik pokoke pun. Bareng udan hampir mledek ndase. Weh, nggih ampun. Ampun to. Umpamakno yen nahkoda tanpa prau sasagara den pepetri nyidam sari Keyupan. Mergone ngopo? Gluyuk, kesuwen nakal yuk. Kaya kurang ngono lho kuwi. Kurang iya apa kes? Heeh, aku ya isih hadine lho. Coba delok. Ya monggo Mbak, anu Mbak Sarase. Lah Gading Gading kersane ten riku mawon tenan. Gading niku kan nembang. nembang njaluk. Kowe sik nganu, Truk. Aku sik po. Mas Gareng, Mas Petruk. Kok ora Mas tau. Petruk. Oh. Ayo. Ayo, Truk. Ayo, Bro. Anu, Truk. Yo, ji, ro, lu. Yo. Petria Mingerasa jagat raya kali
mulai niki. Iya. Iya. Nalikane ro ing dalu atiku laman sira ayu nganti mati ora bakal lali lakai Matur nuwun Mbak Risa. Bangun. Mbak Saras. Ampun. Kaya apa jerigen. Iki Dirigen anu bensin. sing ngabani kuwi lho. Oh, nggih, nggih. Oh, jeligen. Wis kaya ben. Kaya muni jerigen. Kondektur. Bener kuwi. Njaluki tiket. Wis dipinangkani apa sing disuwun mau ya, Truk. Ning liyane iki ya kon nyambut gawe ya. Ha nggih. Sing gurung do nembang. Ha nika Bu Prastiwi, heeh. Ah, Bu Prastiwi duet karo Bu Wahyu. iki Wiwi iki ya urung kok. Sinten? Wiwi karo Wiwik sapa ta? ora ngerti jenenge lek undang sak kecekele wae. Kono ya tak Wiwi sapa to? Ya kowe kuwi aku. Ayu ta? Empuh, ora ngerti jenenge. Neti ta? Ah, Okta. Okta mau wis kok ya. Urung ding iki lho. Kowe kabeh diratani. Nggih. Ratani Ayo kayak dalan. diratani. Diratani. Oh, diratani. Diratani kayak dalan maksudnya. Ayo Mbak Ota. Ayo. Bocah kok manise kaya ngono ya, Truk. Ha iya. Kaya nom-nomane bojoku ta, Truk? Iya, ya ngono. Adikku ya, Truk. Sapa-sapa kok adine to? Kae kakangmu wae. Sanes. Sanes. Ya wis. Kudu sanak du kadang. Adi ketemu gede. Siwa. Arep nembang apa? Podang kuning mawon. Wah, podang kuning. Dibawani Mas Rio kon bawa Mas Rio. Podang kuning. Bawani, Mbak. Oh, bawane apik banget ya jenenge Octavianus. Ngopo? Balani meneh, Reng. Siapa to? Jenenge siapa to? Ora mulai ngomong jenenge sapa mau? Octaviani. Ratu. Octavia. Siapa jenenge? Octavia mboten ngagemni. Oh, Octavia ya. Nggih. Ora nggone ora gunus. Saurune. Halo Octavia ora nggo anus. Malah dicepake, Mbak. Lah aku kan ana triumvirat ki ya Lepedius, Octavianus karo si Julius Caesar. Ana ning Cleopatra kuwi. Napa nggih? Ayo dibawani, Nduk. Dibawani sing demung sak nggo kacamata men legar penjariye. Guru SMKI kae. Oh iya. Dadi guru wae. Guru pedalangan, heeh. Sapa? Nika sing demung nika. Mas Lingga nika. Nggih kaca tama. Lingga Suhin. Ayo Mbak Okta.
Ya Mbak yo. Nadyan wujud demong paksi Ngapa rek? Ngapa rek? Jujur ora. Suarane iki lho, gregetke. Alah. Jan. Persis nom-nomanku dhisik iki, Truk. Aduh. Ha iki nek ana wong wedok mesti dialem. Ya nggih. Wingi ora asu ngalup ya dialem karo dhek. Nggih mboten tak. Suarane. Nak sono nggih mboten. Paling ora ya wedhus gember. Dhek gembel ora iso ngalup ya. Heeh. Sesuk Truk, Petruk. Piye rek? Sesuk kowe nak mayang okta to, Jak. Oke. Tak pethuke. Wah. Kalau tak petuk dhewe ora masalah kok aku kaya. Ora apa-apa Dek le menyang. Ndalang dhewe ya nyambi ngojek. Nang ngene simbah-simbah ndek bajai kok tenang wae. Petuk bajai. Bajai bajuri ya. Ayo. Bronto. Ngantose meng manuk kowe gawe taline bronto. Kandhani kok, Truk. Heeh. Manuk sing mari lega ya, Truk. Mbok kon guyu karo senyum opo ya, Truk. Heeh. Bimo Aris wis alus manis merak ati Bro, manuk tur alus. gundul iki, Truk, mesti. Alus tur manis. Ayo manuke bar dirempelas dadi halus. Iya. Bar dicukur malah gatel. Malah gatel. masa mengken Aku deg-degan ya, Truk. Ngopo? Wah, bojoku ket mau ra guyu genah masalah iki sesuk-esuk. Ora apa-apa. Wah iya, rasa digagas ta, Truk? Heeh. Ora digagas piye aku melu kono Ayo rasa digagas ngono Aku mono ora gagas kok. niat melu ki rasa gagas jenenge wae. Kowe ngono sik legan, Truk. Duwe perjanjian karo bojomu. Pripun? Nesu minggat. Aku lur yen wis tau. Aku sing nesu kok. Sing nesu kon lunga. Ha iki. Kula sing cak nesu niku. Embel kowe kok wani. Mboten wani. Nah, Sadar diri, sadar posisi. ya ora, dasare ya wedi. Oh, nesu. Ha nggih niku. Ora gelem guyu, jegadul mbuh apa masalahe. Engko tak kei pospit. Kok tak kei sutra. Oh, Sutra iki kapsul marai sehat. ya golek isi podan jenar Takonono, Truk, kuliahe ning ndi Okta ki? Kuliah teng pundi, Mbak? ten isi Mas Oh, pirang sasi? dalam pinten nggih Isine pirang sasi bisa. 4 tahun Wah, kuwi busung keket nek kuwi 4 tahun. Yo, Mbak. iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi
Piye, Kang? Wah, Jam. Prima. alhamdulillah iki Pak Kendri karo Pak Yudo isih lenggah ya, Tru. Alhamdulillah. Adikmu aku mulai mayang saru ya, Tru. Iso didukani iki aku. Ora dadi ngopo? Ah, cilaka ya tembak dasku aku. Tuwur. Tuwur. Sinau memanage napas. Nggih. Iki mau berarti gue nek suara ngelik tekan mergo sing ngambang ngisor ora tekan. Nggih. Napase sing kurang di-manage. Nggih, Mbak. Sokawan. Terima kasih.
Piswaya. Sansaya urung ya. Kone wae. Heeh. Aku melu-melu kono kok. Dadi ya melu kaya ngono kuwi. Lah nggih. Nggih pira-pira to, Pak. Sip, wis sing penting semangat. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Rio. Oke sing padha ngersake lagu karo kanca sinden sing urung nyanyi, urung nembang, heeh. Isih ana siji lho sing nyanyi. Sapa? Prastiwi. Lah niku Mbak Neti nggih dereng. Nah, loro. Mbak Neti riyin, Mbak Neti. Terus Mbak Agnes, terus engko nggugong Bu Prastiwi. Setengah telu sebo. Rampunge lakon 10 menit. Telu kurang seprapat rampung. Dalang ngendikane Pak Kendri ora dalang kok giras mentok. Dhewe kudu Monggo sinten iki? Nggih, Mbak Neti, Neti Sulandari. Mbak Neti. Oh, kalih Bupras. Oh, njaluk duet. Oh iya, bener ya. Dhewe rawane apa, Net? Rawane, engko ndak tok petuk. Agak seneng metruk. Aku seneng metruk ya kowe iki. Iya kaya biyen kuwi anggere numpak RC kae wis. Kebul mburi mulek-mulek. Karo dongak-ongek kenal pote. Iso tangi ora to kowe, Pras? Bu Pras nyuwun banget. Iki bareng Yu Pras kok sepote kaya budalan demit. Heeh. Do sia-sia karo Bu Pras. Hop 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 hop. Heeh. Mesake Bu Prastiwi iki pengayom. Aku support elek dhewe wis ben. Ya ora apa-apa wis tenan. Aku ndak ben Support. Spot, Bu. Sepot kok support. Sepot. Oh Spot. ya. Aku kok mesti kleru. Piye? ora apa-apa, sing penting awake dhewe ning Purworejo kae iki ora melu bintang tamu ning Wonosari iki ya. Ya biasa tak laris saya. Ayo alhamdulillah. Percaya. Songongmu ki lho Yu. Karena Kudu. nek Wong si kudu mok. nek si ayu-ayu ki ora pati payu. Nah, Sing elek-elek ngono kowe aku semendeng ngono malah payu. Ya aku ki tak anggap elek. Arep bangsamu ku ayu po? Ya manis mulek ke Wah, molek. Kok nek molek ki njur sing wutuh kaya ngapa? Klemune ora molek e. Apa? Mulek. Kaya entut. Mulek kowe. Mbuh nendi-nendi kok engko bahan nyek-nyekan. Sing penting uang masuk. Uang. Kala-kala. Don di bojo iki malah iso ngirit lho. Ngirite piye? Jarek cukup jugoke taplak wis tekan kok iki nek. Piye? Badhe nembang napa Bu Prastiwi karo Bu Neti? Sing ngagem bawa? Heeh. Napa, Bu? Payu. Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Nggih aku. Lek mau nyawang kok tenanan to, Pak? Kayake danan kowe. Oh, iki. Tuwa-tuwa ora. Diam-diam. Apa ya iso? Lho, nek ning jaba ki lho sik bet. Ya tak cobane sekali. Ya kurang ajar iki. Oh, ya ben kowe ya. Iki karo iki kurang ajar iki. Iki loro tatas lho dhewe rasa melu-melu. Mau dijugurke mblumbang niku mawon. Muni piye kowe? Mune madhut. Karo mbok dhe kok nyegurke mblumbang. Awang kowe karo aku karo lekmu ya arep njajal ngono kok. Aku ya ndlidik kok. Apa yo? Hah? Ayo bawa. Yo. Lemune yo kaya rasa-rasane yo kaya butuh ngene. Yo ngono ne. Ayo ayo. Ya. Dinyanyi. Ya alan-alan. Yo kliyak-kliyak. Ya. Leboke kene ya leboke. Apa nih? Apa to, Nes? Oh, lah dalange wis. Oh, ya wis, ora sida, Nes. Ayo Bu Pras. Nyingkar nyingkur Nganggo gerakan Nganggo ninju barang. Ora jedak-jedit ning kene. Kaya sedelmu ki apik-apik. kowe kok ya ingin bola
Wiwitane nyingkar nyingkur monggo Mbak Neti Kentasan to, Bu. ya Kentasan. Iya kok piye tuwa kon Neti truk ngetno Neti ta truk? Heeh. mbok ngematke aku Wis tuwa ngono. tuwa ki munggah kene Kisut pisan wis iki. kisut apa urung tau weruh Monggo Bu sebenarnya tantang Bu, kisut. tantang Bu terus Bu. Nah. Ora mbanduk, ora mbak. Ora ngefek. Betina tak kei obat e. Sapa? Dikompres. Mulane kok subur. Ya Mbak Neti wis rasah ngrasake dalange enggak. Lingsam yen kemutan lelampahan kang Remason kenyas-kenyas. Mau ki ori saya takut diobati napa Bu? Ah tak wangsuli remason. Nggo namu wae di remason. Bangane ngono aku. Ana nggone dalek diremason mlayu banter banget. Ya ben kapok nang dirasake. Wis tak konterpin iki mau. Sale kakon nakon remason. Tresno Bareng nggo Mbak Neti. tulus. Nggih. Tresna tulus nadyan engko buk asmara. Iki rada maju aku ndak nyiliti. Kula enten Mas niki makane Apa nyampah. bokongi. Kaya aja cedak-cedak karo Rio yo, Net. Mboten niki. Bahaya kok masamu. Yo monggo. Iso Yen liwat. Oh. Yen liwat. sorry. Apa? Sidone gubuk ora jane iki. Ya sida kok wis kebacut. Sesuk meneh iki nek nembang aja bareng karo penyakit siji iki. Marai kisruh. Iki virus. Neng gubuk ki yo ngopo ning homestay wae penak banget tok. Homestay nek ndek dhuwit nek ora duwe ya ning cukup nggo mantol. Loh. Kaya bolot. Apik iki nek kowe melu kono terus iki ketok kaya Cocok Stel, oh. padha trocoe. Tenan. Kok troco malah ora gendrengan kowe iki. Partner. Ayo Bu Prastiwi. Heeh. Yen liwat aku kelingan kuput kae aku tak goleren ning cakak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang
Apik iki, Mang. Apik. Kaya entrung. Lah malah kaya. Kaya apa? Entrung. Entuk semono ki ndeh entuke sepira ta, Truk? Sinden iso menyesuaikan nek pada Ayo. tuwa. Sinden cerdas ya. Mangga. Catatan sakjroning ati. Sampun. Nah, matur nuwun. Wah, Bu Prastiwi, Mbak Teti. Wah, muga-muga ya awet-awet panjang umur. Amin. Dengaren apik dongane. Apik. Pepunden sik. Angger bengi-bengi terus WA. Ora mayang to, prai ya. Ora ngetoprak. Wes tau ngetoprak pisan mari geger. Gah ngetoprak saiki. Wedi aku pisan. Delok wae, arep yo gaweke naskah. Iki Mbak Agnes urung. Mbak Agnes ayo. Ayo Nes. Ya Mbak yo. Ayo to Nes. Ndelok Agnes iki cayane saya seger. Wis dadi bintang tamu ya sejak. Presiden warga laras iki akeh sik do dadi bintang tamu. Sing tegas. Waduh, glundung. Sing ngono kuwi wae sampe banget. Ngidak bakmi pisan. Kenapa Pak Ono? Ayo nutuki apa to apa sing adol-adol apa sing kira-kira iso marai. Dibawani iki ana sing ngersake. Nyuwun Mbak Agnes sing ngagem bawa. Oh, siap. Oh, nggih. Apa, Truk? Ngaranono, Truk? Cah bagus. Bang Rawe. Heeh. Nggih, niki yoga ajeng nyawer ngalih. Sapa? Niki. Weh, Karang wis do Nyuwun bayar. Bang Rawe. Ngedapi-dapi. Oh.
Heeh. Dibawani napa? Dibawani pucung apa ya? Dibawani terserah monggo Asmarandana apa megat terus apa? Apa Durma ya ora? Apa Durma Gati apa Dursasana? Apa ngukul bawuk wae. Apa, Truk? Apa? Apa? Kowe mau ngomong apa? Kudu aku Mbak Oto. Mbak Oto wis lenggah. Wis kesel piyayine kae. Wah, anggere kersa mejang. Kapan-kapan kowe Swandana, Truk? Heeh. Aja ngejak aku. Ora arep ngejak. Aku tak kowe sowan nggone Mbah Oto, ha ta? Aku tak dolan nggone Mas Riyo. Oh iya, ketemu ning Janti. Ayo Mbak Agnes. Ya Mbak yo. Anu mawon. Apa? Sinom gandel mau. Apa? Sinom Grandel. Sinom Grandel. Sinom gendelen ya ora ana. Gendelen kuwi nak. Ayo, oh. Iya, enggak. Seneng ora karo bawa iki, Truk? Aku seneng banget aku. Kowe seneng ta? Wah, lah piye. Aku ora. Lah napa? Lah napa? Ora. Iya. Lah ganti apa piye? Ora ya bener kuwi ming aku iki pas ana sik nembang kuwi rasane keloro-loro ati. Oh. Kelingan jaman aku ditundung lunga. Aku terus dalan nyinom grandel ku mau. Sangu 10.000. Meng sangu 10.000 monggo. Oh iya, sangu 10.000 lek ku njaluk sing ngego ngecekne urung tak bayar e. Kane mboten pareng nakal. Sapa? Lah nggih sinten niku wau? Aku. Kowe ora nakal nek dah kuwi. Ora to, Truk. Kurang ajar. Heeh. Ayo Mbak Agnes. Agawe rucite Nek nembang apik tenan ya suarane. Oh, tenan. Agnes iki kecilik melu swargi, 4 SD. Heeh. Anggorek cilik kae dhisik. Kok saiki ora ya? Ora, saiki ra anggorek. Angger rampung Pak wae. Dalang. Dalem?